Astagfirullah mas, awakku ndredeg bar ditelepon kancaku. Temune operatore iku mau, operatore iki kancaku dolanan, kancaku ngetril mas. Ngandel becek ora ya ora apa-apa. Iku ndok bengi era. Cak durunge jebol jam 1. Lho tanggul iku dedek-dedek bego iki lho ya ora apa-apa era. Lho kancaku iku ku mlaku medun teko bego iso kebluwek kok. Lemah sing dedek iku mau ki ambles sak dengkul. Lah, ndek iku posisi ambles iku, iku ndek ngedeki geger, Mas. Wah aku moplok ditelepon iki mau. Wonge sampe saiki ora doyan mangan kancaku. Lah, waktu bengi kuwi, Mas. Bego wis do mandek era, wong kan medun. Bar mlaku kuwi. Wonge iki dipetuki wong tuwa nganggo caping udan tuwes. Wonge padahal kancaku kuwi nganggo jas udan wis cetututen. Lho iku wong tuwa ora nggawa apa-apa anger kaosan oblong biasa capingan. Dheke dikandhan-kandhani. Ya wis intine iki sing ndok kene iki njaluk wedhus kendhit. Wong Narawita iku wis do lali kabeh karo sing ndok kene. Zaman do panen raya do lali ora sedekah bumi. Wis do lali kabeh intine. Lah iku wis pokoke wonge kandhan-kandhan sampai cerita tekan zamane Saridin sampai apa. Lah terus tak kancaku takok, "Dombah jenengan niku daleme pundi? Omahku ya kene, Nang. Kok mboten wangsul? Lho omahku kene kok mbok kon muleh muni ngono." Lah terus ndok nggon dhuwur tanggulku niku iku ana punden, Mas. Pundenku ki ndok kene, wonge muni ngono. Mas, wonge ngedeki geger ula. Wis pokoke geger-geger, kaya nek awak dhewe ngedeki geger ki piye. Wis ngono kuwi, wonge muni ngono. Wong sak durunge jebol iku kan ketemu Mbah Tuwa iku, Mbah Tuwa iku ngomong, "Iki engko jebol kok nang ning ngono. Wis delok engkas. Sing penting kowe aja ndok kene. Alat beratmu iki anggere mbok dongani sak iso-isomu, sing penting selamat kabeh. Kowe lunga teko kene saiki." Lho lan jenengan, "Mbah, aku ora apa-apa." Lho jenengan griyane pundi wong deres sing ngene kok. Jenengan mboten wangsul, "Omahku ndok kene, Nang, muni ngono." Ndok kene iku ana punden, ya wis omahku ya ndok kene. Kowe nak tak kandhani aja ngeyel, aja bantah. Kowe nak kena tak kandhani lunga saiki. Delok ngas jebol.